gak ono ceritane menungso yang tidak punya masalah. Mbuh elek, mbuh apik itu adalah bagian dari masalah lalu. Ning nek wis diarani masa lalu, koyok-koyok ini adalah dunia hitam. Ojo ngomong rupane putih nek durung ngerti rupane ireng. Makanya anak sing darani hitam putih, ireng karo putih. Ireng kuwi lakune menungso dalan kiwa, putih kuwi lakune menungso dalane tengen. Nggih napa mboten? Mergo isen-isene donya ki ya mok loro. Ngendi enek barang elek mesti enek barang sing gak ono apik kabeh, ya ora ono sing elek kabeh. Apik elek kena didadekne kaca benggolone sakjroning urip. Mas kae layar kae mati apa urip ngono kae? Mati. Kena apa sayang kae? Ngesakne simburi wonge masyaallah. Satu, saya ingin tepuk tangan untuk Gedung Bandeng. Subhanallah, jan luar biasa. Aku teko kene tak rewangi subuh mau tekan kene gak rugi tuh. Sampai teko kene jam piro? Jam 4. Aku loh subuh wis ning kene. Gapleki panitiane. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Saya sudah 5 hari mboten mulai belas dan sampai 2 hari, Kamis Jumat Sabtu Tuban, Minggu datang gerobokan. Saat ini kita nriki, besok Mbak Benjing dalu balik Tuban maneh. Wis wala-wala nanggap gendeng nek larang tak dukni derajatku. Naudzubillahi min dzalik. Nggih mboten? Sampai tekok nih panitia nang Ponorogo ra jangkep 20 sak kirik-kirikku tak gowo. Liyane gendeng piro jajal. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Pun bismillah, ayo nduk bengi iki awake dhewe temen-temen diniati rene sampean niate nyapa to nduk? Nduk, Gedung Bandeng. Iki engko tak jaluk seliramu aja mung ndombleng mlorok nyawang raiku tok ya nggari ya. Halo. Sepurane ya jeng nggih. Sampeyan rene wis nggawa niat dewi-dewi napa dereng? Sampun. Sampeyan rene niate nyapa? Ngaji napa ngaos? Sampeyan niate ngaos napa ngaji? Kowe ditun kok mbulet to, Ton? Halo. Wis wong urip aja pisan-pisan lali ing babagan niat. Gara-gara niat elek dadi lan apike, gara-gara niat apik iso dadi lan eleke. Nggih napa mboten? Mula Rasulullah menempatkan niat niku wonten ing urusan nomor setunggal sing darani innamal a'malu binniyat. Menungso urip iku aja sampe luput pedhot ujul teko sing jenenge niat. Nek jenengan niati ngriki ngaji, tapi nek sing penasaran gak kira-kira ya? Enak ya? Kiai kok gendeng, ya to, Nduk? Gus kok gendeng. Ya sepurane ya jeng ya. Sepurane tenan. Aja nyalahne aku, Nduk. Salahno sing ngundang aku. Halo. Lah nek wong gendeng diundang berarti sing ngundang aku wonge luweh. Nah, genah to. Sing ngundang aku wonge luweh gendeng, sing diundang wong gendeng. Berarti jamaahku ya kudu purun. Nah, nyatane ya bolo-bolo gendeng kabeh sing ngundang. Ya Allah, ayo jajal bismillah. Sadurunge aku ngawiti iki ayo awake dhewe duduhne nek lakune dhewe bengi iki pancen laku sing bener-bener oleh rahmati Gusti, laku sing oleh nikmati Gusti Allah. Bareng-bareng ya, Nduk. Oke, bismillah, jamus. Bismillah ya Allah.
Duh Gusti mugi paringo ing margi kaleresan kados margi manungsa kang manggi kenikmatan sanes margi manungsa kang paduka laknati. Ayo nirok nih, bismillah. Duh Gusti mugi paringo ing margi kaleresan kados mergine kados margine manungsa kang panggih kenikmatan sanes mergine manungsa sanes margine manungsa kang paduka laknati. Bismillah kali, bismillah ya Allah. Duh Gusti mugi paringo ing margi kaleresan kados margine manungsa kang manggih kenikmatan sanes margine manungsa kang paduka laknati. Dalane sing mbok lewati iki mau dalan bener ta salah, Nduk? Sing darani margi niku napa to, Jeng? Sing darani margi ora ana kejaba ya arane dalan ya, Nduk. Dalan-dalan sing dilewati dhewe muga-muga bener-bener margi ing kaleres. Dalan sing bener yo ngene iki lho, Ger. Nalika sliramu budal pengajian dalanmu bener. Nalika sampean budal manakipan dalanmu bener. Nalika sampean budal solawatan dalanmu bener. Nalikane sampean budal tahlilan dalanmu bener. Nalikane sampean budal khataman Quran dalanmu bener. Iki kaya dene dalane wong-wong sing panggih kenikmat. Kapan Gus? Muga-muga nang alam donya nemu nikmate, nang akhirat bakal ngunduh kenikmatane. Alhamdulillah. Sanes margine manungsa kang paduka laknati. Berarti margi kaleresan iku dalan tengen apa kiwa? Ngaji dalane, ngaji dalan, sholat dalan, mulutan dalan, istighosah dalan, sholawatan dalan, hai dalan, hai dalan, odok dalan, adu pitik dalan, apa nih? Dadu dalan, ngolor kabel dalan, karo LC dalan, tombok togel dalan. Wong kene ya enek sian. Kathah jabang baik wong ya teko lho. Jajal fotonen sing diwonge. Buri. Ya Allah, sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Podo-podo mlaku sakjroning urip, ayo keh-keh ana nggonmu mlaku oning margi kaleresan, dalan sing bakal oleh kenikmatane saking Allah Subhanahu. Ning menungso urip lir kadya wayang nggih, ana kalane dalan. Nduk. Sampeyan roh wayang apa gak? Wayang. Dewa wayang
Wayang niku loro ya nduk ya. Ana wayang sing dijejer tanpa digepok singgol karo dalan, ana wayang sing wujude ning sampinge dalan diarani cedhak kotak. Lah ngono to. Sing didadekne lakon sing dipajang apa ning sandinge dalan? Sandinge dalan ya nduk. Lir kado menungso sejatine lir kado wayang. Obahe menungso enek sing obah. Lagune menungso enek sing lakon, nyawange menungso ana sing nyawang, krungune menungso mergo enek sing rungok. Sinten? Sapa nduk? Dalang sakjroning uripe menungso arane Gusti. Wayang tanpa dobane dalang, wayang ora duwe kuwasa obah dhewe, mlaku dhewe, ngomong dhewe, anane kabeh iso polah lan obah. Mergone wis kecekel karo ana kalane dalang gawe lakon elek, ana kalane dalang gawe lakon apik. Kuwi gambarane sejatine lakune uripe menung. Nalikane dalang gawe lakon elek ger ngertenono yen barang Allah kudu disinaoni, barang Allah kudu kenekne dadi kaca benggala ing pangajap lakune uripe menungso. Nek iso aja nyonto barang sing rungokno. Lah kok langsung ngelokne aku kan, Nduk? Wah, ngablek iya. Nduk. Aku roh sing ngelokne aku sing seragam iki lho, Nduk. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Lakon Allah dadi kaca benggala untuk memperbaiki ke depan agar menjadi lebih baik. Neng nalika dalang wayang didadekne lakon elek, sing gawe lakon elek sapa nduk? Dalang to nduk. Apa to kuwasane wayang tanpa duwe koso? Nggih napa mboten? Gak ana critane wayang protes karo gak iso semono uga menungso ngger. Mosak masik solah bawane urip lakune menungso gumantung dalange anggone ngobahne awake dhewe. Aja bungah, aja susah nalikane dalang gawe lakon elek, aja bungah nalikane dalang gawe lakon apik. Mergo apa? Sepira suwene dalang gawe lakon apik, hitungane jam 09.00 sampai subuh rampung. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Semono uga dalang gawe lakon apik jam 09.00 subuh rampung, dalang gawe lakon elek jam 09.00 subuh ya mak. Artinya apa? Gusti Kang Akarya jagat ora bakal gawe uripe manungsa susah sak suwene bakale. Nduk, kamangka aku nang ngarep wis padha ngelikne kabeh. Aja mok slira iso ndomblong mlorok nyawang rai gudhok ya nduk ya. Halo. Ora ana dalang gawe lakon elek sak suwene bakale. Lho. Kamu halo. Kan judulnya elek to nduk. Sawangan. Iki lho gendeng. Ora sanyawang dindi pokoknya. Halo. Ora ana dalang gawe lakon elek sak suwene lakonmu. Nah, elek. Wah, jan. Ora ana dalang gawe lakon apik sak suwene bakale. Lah, ngono lho, Nduk. Nduk. Dung bandeng. Jujur sira marang ingsun yo nggih. Sampeyan seneng sing dawa pondhek to, Nduk? Oh, dawa. Ya, aku mau tekok tok lho ya. Lah ya gak salah rungon to aku ya, Nduk ya. Sliramu seneng sing dawa pondhek? Dawa, iya. Aku munggah iki mau jam 09.00 punjul seprapat wakil sambutan kaling pandangipun Kang Giri. Nggih. Jam 09.00 punjul seprapat sore apa bengi to, Nduk? Sik sore. Nek ngajiku sore berarti iki engko marine bengi.
Lah nek ngajiku bengi mari nih. Oh iya sak lempoi iki engko nek ya nduk. Ya wis bismillah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Mulakno awakmu aja gedhekne sambat nggih nalikane lakonmu digawe elek karo Gusti. Awakmu aja mbok gedhekne sambatmu, aja mbok gedhekne ngersulamu, aja mbok gedhekne grundelmu nalika lakon urip sing mbok alami lakone semono uga kosok wangsule. Ojo kowe bungah banget ojo bungah nemen-nemen sakjroning urip nalikane digawe lakon apikmu sauntara elek ana kalane ya mak sauntara kang ateges ora ana barang kang langgeng sak lume bumi mengkur ping langit lir kada umurmu lir kada rupamu nom-nomanmu ayu kinyis-kinyis nggih ning basa tuwek padha kiwut kabeh nggih napa mboten. Artinya tidak ada sesuatu yang kekal. Nggih mboten. Ka ana wong apik sak suwene apik, ya ora ana wong elek sak suwene bakale elek. Mulanya kowe kok tanggap men to Nduk ya. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Tekan ndi mau Nduk? Kok iso mulaknya gue ngajine kok mulaknya jan deng banteng. Masya Allah ayate Allah kuwi loro ya nggih. Siji sing darani kauliyah dawe Gusti arane Al-Qur'an iki darani kauli. Ana ayate Gusti sing nomor loro tanpa tinulis ning iso diwaca ayatnya tersirat bukan tersurat dalam kasanat tasawuf iki diarani ayat kauniyah jagat saisen-isene. Intine nek Quran minangka ayating Gusti Anda ingin tahu perjalanane urip perkara batal karome swarga neraka ganjaran lan ora ada kalanya Anda menemukan semua itu di dalam kitab suci Al-Qur'an. Gini Pak. Ono kalane sampean roh dununge urip, ono kalane sampean ngerti babakan urip mergo ora teko maca Qur'an ning sampean mergo teko mendelok kahanane jagat. Isen-isene ada kalanya ayat kauniyah justru mudah mengingatkan manusia sing elek dadi lan apike. Nggih napa mboten? Mulakno loro ayat iki ayo didadekne sandingane sakjroning uripe awake dhewe, sakjroning uripe dhewe. Lamun sira pengen roh dawuh kauliyah pangeran Quran ngajenono amalno sak bendinane sak jroning uripe antaran teori lan praktek lakune kudu padha. Ngene ya Nduk. Wis bismillah muga-muga barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mulakno aku pesen seliramu kabeh nalika seliramu oleh kanugrahan agung rezekimu barokah berkah lancar umurmu sehat bagas waras anakmu soleh lan solekah kahanan sing mulya kahanan sing penak lamun sira syukur marang Allah syukur sing tanpa nglalekne marang Gusti. Jangan Anda syukur justru melalaikan kepada Allah Subhanahu. Napa enten syukur sing sifate lali marang pangeran akeh tunggalan contone nggih. Makanya ketika Anda mendapatkan kanugrahan, mendapatkan kenikmatan, jangan sampai Anda lalai untuk syukur kepada Allah Subhanahu. Lan sadarono sira kabeh nalikane rada munung dhuwur uripmu penak sandang pangan rezeki ngalor ngidul nyandung dhuwit nyandung rezeki sira padha sadar lan mengerti nggih.
yen sejatine iki kabeh wis dadi kersane Gusti. Lamun Allah sing nyukupi, lamun Allah sing maringi, lamun Allah sing mengekei, memaringi, adalah muga-muga awakmu ora lali karo Gusti. Ada kalanya manusia lalai apa yang dia dapatkan, kenikmatan apapun yang dia dapatkan, pangkat derajat nyandeng, sugih bondo nyandeng, sugih donya nyandeng, ana kalane menungso malah lali karo Gusti. Dia merasa sugih mergo sugihku, mulya mergo aku. Nggih napa mboten? Lalai kalau semua itu sejatine mau amanah titipane Gusti. Dadi wong sing pinter nggih, dadi wong sing ngerti tegese napa Gus? Bondo donya titipan, mulakno gawe seneng wong sing nitipi awake rungokno. Kok tambah akeh sing ngomong. Oh, titenono tak disiki mari ngene iki. Aku mah aku. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dilanjut. Saking pundi? Kipe jane tenan. Nduk. Tak jaluk seliramu aja gapleki yang ngger ya. Ya Allah, sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Aku sugih mergo nyambut, aku sugih mergo ker, aku sugih mergo celeng. Nggih napa mboten? Aku sugih mergo awakku dhek. Lale mereka nek sikil kuwi sikile Gusti. Lale mereka nek tangan kuwi tangane Gusti. Lale mereka nek kowe iso obah sing obahne. Nggih napa mboten? Mereka hanya membanggakan diri sendiri, lale kepada sing nitipi. Mulakno nalikane kanugrahan agung padha nyanding sakjroning uripmu, nek iso belajar nyenengno sing nitipi. Oke? Sing nitipi sapa, Nduk? Carane ya napa kula gawe legone Gusti Allah? Carane ya napa kula gawe senenge Gusti Allah nalika kula sarwa cukup lan kecukupan? Carane nyenengne Allah sira padha sadar lan mangerti nggih. Pira-pira bondo donya sing mbok duweni, pira-pira bondo donya sing mbok sandeng, nek iki hakikate teko Gusti kang akarya jagat. Berarti di dalam harta kalian nek pengen nyenengne sing nitipi, dadi wong sugih ning sing lo. Oke? Nek wong sugih loman sing nitipi seneng napa mboten? Seneng, Dok. Nggih napa mboten? Ning nalika Gusti kang akarya jagat nitip bondo donya marang sliramu, mbok akoni kabeh, Allah mbok lalekne. Ngapunten sanget, Nduk. Halo. Niki tiang niki lale syukur kepada Allah, ojo sambat, ojo ngersulo, nek Gusti kang akarya jagat bakal ngedukne adab sakjroning uripe awake. Naudzubillahi min. Nduk, sugih menungso sing lalekne Gustine, sugih menungso sing lalekne Allah. Nalika kere bangkrut, wong iki bakal stroke. Halo, bakal stres. Kan stres karo stroke gandengane. Dia merasa nek aku sugih mergo A, sing kerja A, sing nyambut gawe A, iki sikil-sikil, iki tangan-tangan. Mereka lah Nduk, nek sejatine kabeh kuwi sing ngobahne Gusti. Nggih napa mboten? Mulakno gawe seneng sing nitipi dalane sugih sedekah, sugih wong loman, nek sampean sugih medhit iku lho sing dadekne murkane Gusti. Mulakno ngendi-ngendi wong sugih kok medhit, Allah murka, akhirnya Allah mengedokkan. Wis ta meneng no.
Udah, kamu jangan bikin gua kesel dong. Halo, dilanjut. Oke, sampai mana anak-anak? Oh, wakil aku susah. Halo, delok tunduk sejauh mataku mendelok lautan manusia berjubel. Iki sepurane, ini mungkin sejarah di Ponorogo jamaah paling banyak iki. Tepuk tangan, bismillah. Ya Allah, luar biasa. Wis muga-muga nanti Ponorogo, nek Ponorogo seneng ngaji ngene iki, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ponorogo hampir 80% penduduk ES, senajan to kutha ora tau diambah wah. Nggih napa mboten? Islam tukul ning Ponorogo bukan karena Wali Songo, ning Islam tukul ning Ponorogo mergo anane Eyang Betara. Paham? Loh, seumpama sing nandur Islam jamus Kalimasada ning bumi reok Ponorogo, kira-kira 100% Ponorogo wonge is jumbo. Nek Ponorogo iku wonge senengane pondok pesantren gede tandur ning kene kabeh. Yen apa mboten? Dilanjut. Takon ndi mau, Nduk? Ponorogo. Halo. Sampeyan ora usah gumun. Apa, Nduk? Napa nalikane kowe mendelok tanggamu sugih ning medhit, akhire loronen, syukur kowe. Apok kowe. Mergo napa? Inna adzabila syadid. Nduk, sugih ning mergo ora gelem syukur niku berarti terima iki lho wujud syukure dhewe ning ngersane Gusti. Lah nek sampean halo, lah nek sliramu nduk terima tok apa sak ngasihe? Alah kebret apa? Paling sampean gelem mbok terima tok, ngasih tar dulu Bang. Ngasih engko sik itu Pak, ditung-itung aja ngono nduk. Sing dadekne barokah bondo donyamu mergo terima kasihmu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho niki lho nduk, makanya kalau ada wong sugih ning medhit berarti niki mengingkari ayat Allah. Leres napa mboten? Jangan salahkan Allah jika kamu sugih medhit adab mbok tampa. Ojo nyalane Gusti Kang Akaril jagat nalika kowe sugih ning ora tau ketes. Ojo nyalane Gusti Kang Akaril jagat nalikane kowe sugih ning ora tau ora tau nggih napa mboten? Bayo mlek cat ba kuwi nak dulur kabeh kuwi nduk. Nggih napa mboten? Wis to sawangen iki lho janjine Gusti. Nek syukur bakale nek kufur bakale oleh nggih napa mboten? Semakin Anda kaya, sedekahmu tambah sregep, awakmu tambah sehat, balak penyakit kabeh minggat. Alhamdulillah. Mergo ora ana barang sing iso nglewati sedekahmu. Balak arep lewat gak wani nduk. Musibah arep nglewati sedekah minggat nduk. Iki janjine Gusti. As-sadaqatun litaf'il balak. Piro-piro sedekah hakikate iku iso ngilangi balake awake. Nduk, dalan tengen apa kiwa nggih? Yen sliramu ngerti ki dalane tengen mbok yo njaluk tulung ayo dilakoni to nggih. Nggih napa mboten? Teges apa? Nalikane Gusti Kang Akarya jagat
maringi kanugrahan sugih nyanding pangkat derajat nyanding bondo donya cuma Pak. Halo, jangan sampai Anda memejamkan mata. Ingatlah tetanggamu kanan kiri, yatim piatu, kaum duafa, fakir miskin, rondo-rondo nom raimu rondo nom. Halo, rondo-rondo sing disantuni iki rondo nom apa rondo tuwek? Lah yo ngendi-ngendi nek rondo tuwek ayo di patenin biasmu kuwi. Halo, wis aja mbok rungoni kireke ya. Rungono bapak kireke wis. Bapak kireke apa to, Nduk? Asu. Lah kok ngasok-ngasokne aku kowe, Nduk. Ya Allah, wis gak apa-apa, gak apa asu tak ngene bapak kireke asu kok. Nek kireke Ashabul Kahfi Qur'ane kaya muat sejarahe, nek bapak kireke kuwi jenenge aku pengen dadi wong ahli swarga kok, Nduk. Aku pengen asu ahli swarga, asu ahli syukur alhamdulillah, asu ahli sunnah wal jamaah alhamdulillah. Sampean pengen kok gak ngono kuwi? Ya pengen dadi ahli swarga, ya pengen dadi wong ahli syukur, ya pengen dadi wong ahli sunnah wal jamaah. Alhamdulillah koncoku akeh tiba itu. Lah iya koncoku jenggong akeh. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Lha niki lho nduk gawe legone Gusti Kang akarya jagat nalikane Allah mengamanahkan rezeki kuwi diwujudne sedekah. Nggih napa mboten? Nek kowe bondo donya turah blarah nggih kok kowe medhit rondo gak mbok santuni. Halo. Sing bener lah yang ngono to. Rondo tuwek ayo dipateni piye to, Nduk? Disantuni jeng. Ya ampun. Rondo tuwek ayo disantuni. Rondo nom ayo diopeni. Jajal ngacungo rondo sing nom. Ya Allah, sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Lho terkadang awake dhewe iki lali, Nduk. Aja tenggir. Allah nitipne saithik ya paringno saithik. Allah nitipno akeh ya paringno akeh. Kuwi sejatine awakmu ora bakalan rugi secara hitungan matematika nek sampean kerja dagang pengene untung apa rugi? Untung. Sampean buka dasar toko pengene untung, sampean dagang pengene untung, sampean bisnis pengene urusan dunia rata-rata menungso sing digoleki nek urusan akhirat sing mbok goleki untung apa rugi, Nduk? Untung apa rugi? Ning untung teko apa gak bengi iki? Ning ditung. Ning Kang untung ning ndi? Oh parkir, yes ben parkir. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Takon ndi, Nduk? Engko suwe-suwe tak ngajine kok mbok eling-eling kok rondo teles to, Kang? Jan. Halo. Ngene lho, gendeng ki ya Allah wis mbah aku ki gak eruh, Nduk. Aku iso ngomong ki apa jari dalang mulane terkadang sing tak ucapne aku ki lali. Mergo angger jedes mulane sampeyan nek merungokkan sik alah iya wis padha ae merungokkan karo mendengarkan padha mulane rungokno sing tenanan nek aku lali kuwi tekok kuwi ngelekno ngono lho nggih teko ndi mau lha kuwi lho teko untung ki lho Nduk ya nek urusan donya mesti yang diharapkan nek akhirat untung ya Nduk oke. Untung dunia, untung akhirat, untung padha to. Sing dadekne awakmu besok iso untung nang akhirat nek dunia ne gelem ru. Wis contoh anak-anak sampean duwe donya akeh. Duwe murang
juta pira nduk akhire mbok sedekahne gedene 1 juta duit 2 juta kelong ora kelong to nduk secara materi nominal rugi to ning hakikate iki untunge mergo tak sodak berarti duitmu sik pira nduk sik sampean duwe duit 2 juta mbok sedekahne 700.000 halo berarti duitmu sik pira nduk sik 1 juta sik topeh angel iki sampean duwe duit 2 juta mbok sedekahne 700.000 berarti duitmu sik pira sik 1 juta nduk sepurane yo nggih en bondo kenek loro nggih ada harta yang hakiki ada harta yang fata morgana nek bahasane wong hakiki sampean sedekah 700 duitmu 2 juta mbok sedekahne 700 memang secara dunia sampean rugi ning hakikate mergo 700 iki gawe urusane akhirat nggih napa mboten berarti duitmu sik pira nduk duitmu ya sik tetep 700.000 mergo sing 1.300.000 tanpa ana nilai ibadah rungokno kupingmu ora iso tak disiki kowe kok anggitane dikira ora iso ngelokne ta aku halo duitmu sik pira berarti sik 700 nduk sing 1.300.000 iki mergo entek mbok tukokne lombok mbok tukokne brambang bawang tidak ada nilai ibadah nggih napa mboten wis paham understand yes kaya apa ae sallallahu Nabi Muhammad sallallahu Nabi Muhammad niki perkara donya iki aja nemen-nemen ya nduk ya makanya saya mohon maaf jangan pernah anda mengakui sampean sugih kok mbak akoni nalika Allah ngekeki kere aku yakin kowe stres sumpek bingung rumah sakit lawang nek kek nggonku ora tak tampa mah aku ngopeni wong gendeng terus dobol aku suwe-suwe halo semono uga halo nduk tanggamu sugih nduk ya Allah 2 tahun kepungkur nasibe padha plek alah padha susahe padha geblake kabeh nggih napa mboten lho bosok dek iki pisah sauntara gedene 2 tahun nyambut gawe mobil del iso tuku motor apik omah apik bangun apik akhire sampean tekok ora ngonone lho yuyu awakmu dhek 2 tahun kepungkur nasibe uripe awake dhewe iki padha kok saiki awakmu iso del ki nyapok tuyul tuyul saya usum to kene nduk saya usum tuyul kathah engko gek-gek sing duwe wonge teko kan sallallahu Nabi Muhammad sakjane awakmu oleh kita kondito ya alhamdulillah aku awake dhewe lak mbiyen 2 tahun kepungkur lak ya padha elinge to awake dhewe bareng-bareng ning ngajine gendeng heeh lah terus akhir aku meraktekne aku ya ndonga aku ya usaha aku ya ikhtiar sampai Allah maringi kaya ngene iki berarti orang ini sadar orang ini paham nek bondo donya kuwi titipane Gusti nalika wong kuwi jatuh miskin melarat kira-kira stres napa mboten ora iso nduk lamun stres tidak separah mereka sing ngakoni iki dunya-dunya iki bondo-bondo Allah lah ya dilalekne to nggih napa mboten nek kok iso ngene ya alhamdulillah mergo aku salat aku zikir aku nenuwun aku laku prihatin aku laku tirakat mereka sadar nek harta yang dimiliki mergo amanah titipane Allah nalikane wong iki bondone dijuga Allah
sabar tawakal pasti melekat di dalam dirinya. Betul napa mboten? Nggih napa mboten? Mulakno ayo belajar disyukuri kabeh, umur iki ayo disyukuri, donya disyukuri, anak disyukuri, kesehatan iki ayo disyukuri, amri awake dhewe iso mlaku jejeg nang ngarsane Gusti. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Wayahe wayahe. Oke. Oke, Dok. Aku tak mimik dulu sayang ya. Oke. Yang saya ngombe apa dulu ini? Oh tekan. Bro. Hei, panitia. Iki isinya apa iki? Putihan iki. Wah, sik tak ambune sik engko dikai arak aku ngata. Kok bir? Wah, iya, engko dienggo mendem bareng ya. Ya sing terakhir engko mendem bareng ya. Sing diombe bir ya oke. Mendem bareng. Mas. Jane kupinge sampean bener. Iki wong semene mbah niki ngenteni sampean lho, Mas. Lah iya suwi nek ra mbiyen to, Nduk. Mbok yo dicuthuk-cuthuk apa piye ngene, Nduk. Mas, panitia, woi. Engko potongan seketan kabeh ya. Ya Allah. Wis sakniki jenengan nyuwun ngersakne selawat napa? Selawat manut nggih. Mas, selawat manut, Mbak. Nyuwun tulung selawat manut, Mbak. Jeng selawat manut dereng enten. Bae judule piye kuwi? Ya wis ayo bismillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak dungakne dadi wong sugih ning lo. Dadi wong sugih ning lo. Gampang wae. Gampang soda, gampang tetu. Gak ana critane wong ahli sedekah dunyamu disudo karo Gusti, bakale ditambahi karo Gusti. Bebasan lir kadhe bojomu mancing, Nduk. Enek sing bojone hobi mancing? Akeh ya, Nduk. Jajal, kowe engko nek tekan omah. Halo. Pak, nyapa? Sampean kuwi senenganmu kan ya mancing. Heeh. Sampean nek pengen oleh iwak gede lho ya. Umpanmu cilik apa gede, Pak? Mergo aku pengen ngelerah iwak sing. Lah nek umpanmu cilik berarti oleh iwak ya. Wis, iki paham sampean. Nek sedekahmu gede olehmu bakale. Nek sedekahmu cilik oleh ya. Lah iya. Wis pengen gede apa cilik? Tenane. Nduk, senengku ngaji karo santrine Mbah Hasyim Asy'ari yang ngene iki lho, Nduk. Ya senengane ngaji ya seneng ngamal. Halo. Nahdlatul Ulama iku lho sampurna lahir batin donya akhirat. Amin Allahumma. Ngaji ya ngamal. Alhamdulillah. Nduk diajeng kowe lak yo nyawang kabeh nalikane aku dibisiki to, Nduk. Raimu. Halo. Aku iki mau dibisik terus terang. Gus, aturi panitia ngajine pun dawa-dawa. Nggih. Ngajine pun suwi-suwi omong ngono. Gak, iki terus terang, Nduk. Aku pengen buktekne sing dadi pangucape sampean dhewe. Nek sedekah gedhe oleh bakale ya. Nek sedekah cilik bakale oleh ya. Iki engko ana kotak amalmu beng. Aja mbok sawang tok ya, Ngger.
Soda wis sing niat sedekah ngacung. Swarga. Bismillah, muga-muga swarga tenan. Sing niat sedekah sedaya nggih. Wis bismillah ngapunten. Duit sing arep mbok sedekahne ben barokah iku perlu didongani napa mboten? Yakin? Donga Jawa napa Arab? Wong pancen awake dhewe urip ning tanah dadi wong Jawa. Nggih napa mboten? Berarti dongane donga Arab napa Jawa? Gelem nerokne gendeng ora? Purun? Oke, bareng-bareng nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Duwe awakmu sing tak goleki rino kalawan wengi. Bengi iki sebagian teko awakmu bakal tak sedekahne kanggo kemaslahatan. Mugia iso dadi dalane Gusti maringi barokah rezeki, barokah anak, barokah panen, barokah keluarga, barokah. Mugia iso dadi dalane Gusti buang sekabeng ujian balak lan musibah. Kun fayakun. Bon, monggo petugase wonge ribuan kene wonge sing akeh. Bentang cepet. Halo. Bismillah ya Allah. Kotake ben laku dhewe nduk Betawi niku. Bapak Ibu, salahan Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Langsung. Salahan Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ajaran lewat bisa iku mawon pikir tangan
Kula tak ngomong nggih. Sampeyan kula nyuwun tulung, sampeyan delok kiwa tengene sampeyan. Jakete ijo, wonge wedok. Kudunge pink. Mohon maaf. Mlakune rada mboten rada napa? Mergo kula nyawang. Jakete ijo, kudunge pink. Piyantone setri. Kula nyuwun tulung. Mboten. Nek mlampah rada enek cacate titik ngeten. Sinten nggih? Mergo kula wau ndelok saking linggih. Kudunge rupane pink, jakete piyantone ijo. Setri. Mbah sinten? Ngapunten nggih, ngapunten. Nek mlampah ngeten. Mbah Trinem dah. Mbah Trinem leres. Jakete ijo, terus kudunge warnane pink, nggih. Cobi nyuwun tulung nek enten kengken maju mriki. Mbah asmane Mbah sinten? Mbah Trinem bener, yang wedok nggih. Dik wau pas budal jakete nek gak salah rupane ijo. Napa klambine ijo terus kudunge rupane pink. Kudunge rupane pink, mlampahe rada anu ngeten lho. Boten, ndak mungkin beliau pulang. Wis mungkin nek enten mungkin kengken maju mriki nggih. Sak masih pokoke nek enek sampean celok jaket ijo wis meneh. Tapi seingat saya beliau pakai kerudung warna pink. Piantone setri wis rada sepuh. Mboten nek pulang saya ndak yakin beliau pulang. Oke, dilanjut nggih. Sing amal wis kabeh buri. Sampun. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ngapunten sangat iki minangka dalane aku buka pengajian bengi iki ya Nduk ya. Wis saiki ayo acarane diwiwiti, ngajine diwiwiti. Anggetanmu dekmu ngaji ngono to. Durung sik pembukaan kuwi mau. Sak pemanasan dalah lagi pemanasan. Saiki lagi ayo dimulai aku mau munggah jam 09.00 pun juli seprapat ya Nduk. Saiki jam pira to Nduk? Sik jam 09.00. Iya matur suwun Mas nggih. Nduk, mburi ya jam 09.00. Ya wis gak apa-apa, jamu setelan jam 09.00 terus ngene wis. Gak masalah. Halo. Berarti iki lagi mulai ngajine ya. Sepurane nggih. Mas jajal tulisannya mburi apa pengajian dalam rangka apa kae Mas? Kok raiku dhewe. Lah dalah. Kalau bocah jengongok kalau. Arep nguntal mik wonge. Ya Allah, Nduk. Awake dhewe rene niati ngaji nggih. Mohon maaf sedikit di antara sekian sambutan, bukan berarti dari sambutan 4 tadi tidak berbobot, tapi saya ketika saya merungokkan sambutannya wakil Pak Bupati, saya mengapresiasi. Intine nopo? Dadi wong Jawa ning aja sampai ilang. Rungokno kupingmu. Bareng. Dadi wong Jawa ning aja sampai lali Jawane, aja sampai ilang Jawane. Mergo napa? Akhir zaman saiki aturi Pak Bupati betul. Orang tua lebih bangga mendidik anaknya bahasa Indonesia timbangane didik anaknya karo basa. Nggih napa mboten? Saya sepakat urusan bahasa Indonesia dadi tugasnya guru nang sekolahan. Mergo napa? Wong Jawa nek ora ilang Jawane, wong Jawa niku mergo kelakuane, tingkah lakune, akhlake. Sak suwene wong Jawa ora ilang Jawane kuwi padha karo akhlake Kanjeng
Wis dinceki ora? Dibedah ora? Dipetani napa mboten? Ning syarate kan wong Jawa aja sampai ilang. Mergo napa ngapunten. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para nabi winases kekasih Allah lahir panceng nang negara aduh piye nang negara Arab, betul? Bener nggih? Ning ngapunten Nduk, ada kemiripan apa antara Rasulullah dengan wong Jawa di dalam sisi Nduk, seliramu dikarek kanggo nerus nika padha gableki kabeh to nggih. Ada kemiripan dalam sisi akhlake. Apa Nduk? Loh, sami neten pundi? Padha neten pundi, Gus? Ketika saya membaca karya tulis manuskrip cucu seorang sultan aulia Syekh Abdul Qadir Jilani karamallahu wajha radhiyallahu an, beliau ngendikan iki sing ngendikan putune sapa? Syekh Abdul Qadir. Siapa Syekh Abdul Qadir Jilani? Sultan Raja para wali sakdo yang sering diwasilahi oleh kiai, ulama, ustad, ustadzah, santrine Nahdlatul. Nggih napa mboten? Angger tahlil Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Ji. Mergo beliau memang napa namine raja para aulia, para wali sak lumeh bumi mengkurping langit. Halo. Lah putunya itu jenengnya niku Syekh Nazib natos ngendikan, nek sampean wong Jawa pengen ngerti adabe Kanjeng Nabi, adabe Kanjeng, awake dhewe dikongkon mirsani, dikongkon mendelok, dikongkon nyawang sinten ulama-ulama Jawa zaman ulama kiai ku darani kuno mergo lagune nggih napa mboten? Lho, ada apa dengan ulama-ulama Nusantara zaman dahulu? Ada apa dengan kiai-kiai zaman dahulu? Kok sampai Syekh Nazim mengatakan jika kalian ingin melihat bagaimana adabnya Rasulullah, sawangan ulama kiai Nusantara zaman biyen, ternyata ada satu kemiripan di dalam bagaimana keseharian Rasulullah jumbuh lir kadut dawing Gusti innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Halo, bejo cilokane menungso nggih sakjroning urip sejatine sapa sing iso gondelan dengan akhlak kamu menjadi orang mulia, dengan akhlak kamu menjadi orang dengan akhlak kamu bisa menjadi orang muli, dengan akhlak kau bisa menjadi orang nggih napa mboten? Kaitane wong Jawa karo Kanjeng Rasul napa? Kan di dalam kehidupan sehari ingsun ora dudos dening Gusti kang akarya jagat kejaba ndandani akhlake menungso, perang terus terjadi mergo menungso orang duwe akhlak. Berbicara akhlak niku punjere komandan komandan kehidupan, pusat adalah wis kepethuk, pusat kehidupan menungso manggone nang jero kok gak padha mburi karo ngarep Nduk. Mburi mau muni apa? Dodo. Halo, pusat kehidupan di sampean, pusat kehidupan manusia iku manggone ning jero
Nggih napa mboten? Berbicara tangan tentarane, berbicara sikil tentarane hati, lesan, irung, kuping iki kabeh dadi tentarane. Ada apa dengan Rasulullah? Rasulullah dan utus dening Allah dandani akhlak. Perang terjadi karena manusia sudah tidak berakhlak, saling membunuh satu dengan yang lain. Mergo menungso wis ora duwe akhlak. Berbicara akhlak niku berbicara soal kenapa perang terus terjadi? Mergo menungso wis padha ora duwe ati. Kenapa pertumpahan darah terus mengalir? Mergo menungso wis ora duwe ati. Halo. Nek atine duwe, ning atine wis modar. Atine wis ini yang dikatakan Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani, qalbun mayat, mergo atine menungso wis padha mulakno mateni wong kaya mateni ke anak, mateni wong tua mateni tonggo geger paten pina, perang saudara terus terjadi. Nggih napa mboten? Sumbere ten pundi? Mergo menungso wis ora duwe ya wis ati apa akhlak padha kuwi wis. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Iki lho nduk mulakno wae dhewe dadi wong Jawa nggih. Sak suwene wong Jawa ora ilang Jawane, insyaallah akhlake bakal tukul semulur nang tanah Jawa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kanjeng Rasul seorang nabi kekasih pilihan Gusti Allah, mohon maaf, Nahdlatul Ulama selalu memeriahkan peringatan hari besar Islam Maulidur Rasul. Ngapunten, selalu mengadakan kiai tekakne, wong gendeng tekakne, gus tekakne, ulama tekakne demi memperingati kelahiran baginda Rasul. Berbicara baginda Rasulullah ora sah ngrembug ngibadahe salate, ayo dicontoh akhlake. Halo, hai, dilanjut. Nduk, ewon menungso sing teko kene tak dongane muga-muga nek sing blet nguyuh ya nduk ya. Mosok dongaku salah to iki mau nduk. Allah mah kuat ngempet ya nduk. Lah nek kabeh blet nguyuh jedinge nang ndi? Sembrono sampean iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo mbah-mbah, ibu-ibu yang jaketnya warnanya hijau, kudungnya rupanya pink, maju sambil saya melanjutkan. Oke? Shallu ala Nabi Muhammad. Nek gak salah jaketnya kok hijau nih dulurku lanang lho. Jaket hijau apa ya? Wes saya yakin belum masih ada di sini. Nek gak jaket itu cepot. Kelambi apa jaket mau nggih? Kelambi nggih mungkin nggih. Neng kudunge pink niku sing kula sawang kudunge pink. Nek melampah niku sikile rada ngeten. Sinten niku? Ngene lho. Ya Allah. Aku tadi mendeloknya lewat samping, tidak mendelok depan begini, tapi kalau tak sawang, itu layak mendapat hadiah Gus Gendeng. Saya mau makasih hadiah sama beliau. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo bedah antara wong Jawa karo Kanjeng nak. Halo, Duk, kamu mendelok sini ya. Halo. Oke, terus nggih. Sik jam 09.00 ya Cing ya ki. Iya tenang. Sik sore kok jam 09.00 kok ya. Ya Allah, di mana sisi kemiripane Gus? Senajan Kanjeng Nabi lahir nang Mekah, ning mohon maaf, akhlake meh padha karo wong Jawa. Akhlak lek tembung Arab to, Nduk? Nggih napa mboten? Akhlak nek basa Arab, nggih napa mboten? Akhlak ketika diwujudkan di dalam keseharian menjadi tingkah laku dan perbuat. Nggih napa mboten? Saiki aku tekok Rasulullah dikatakan akhlake apik mergo Kanjeng Nabi atine, Kanjeng Rasul atine. Nggih napa mboten? Berarti menungso nek atine apik kira-kira kelakuane ya. Nek menungso atine bosok kelakuane ya elek kaya bosok piye to ya. Nggih napa mboten?
Berarti elek apike menungso sakjroning urip kuncine manggone ning ndi, Nduk? Mulane aja sembrono kowe ya, Nduk ya. Iki lho, Nduk, pusat kehidupane manusia. Wis sakniki aku nderek tangklet. Rasulullah atine elek napa apik? Rasulullah atine putih apa ireng? Sing dadekne putih atine Rasulullah, sing dadekne resik atine Kanjeng Nabi sinten, Nduk? Gusti sing dadi dalan lantaran sapa to, Ngger? Allah. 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 Halo. Nduk. Suwe ning suwe sliramu kok gableki kabeh to, Ngger? Sing dadekne atine Kanjeng Nabi apik, putih, resik, Gusti. Sing dadi lantarane sapa, Ngger? Malaikat sapa, Nduk? Malaikat sapa, Jeng? Malaikat Kapan malaikat Jibril mendapat perintah dari Allah ngumbah nyuciane atine Kanjeng Nabi nalikane lahir peristiwa Isra di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadurunge diboyong marang Gusti kang akarya jagat munggah Sidratul Muntaha pinangge Allah yang maha suci syarate atine Kanjeng Nabi ya kudu nek pengen metuhi Allah Tuhan yang maha suci berarti atine dhewe kudu sing dadi dalane resik atine Kanjeng Nabi mergo atine Kanjeng Nabi Allah mengongkon kuwi malaikat Jibril dawuh Gusti sira rinyo ana wigati sing ora kena ditundha maksud paduka aku njaluk tulung kawula kinasihku Muhammad wis titiwancining pedhok marang ingsun tak enteni nenggane Sidratul Muntaha ngestokaken dawuh ning syarate siji Jibril napa Gusti sadurunge Muhammad mbok boyong marang ingsun atine umbahan atine resi ana akhire Rasulullah dipun asta malaikat Jibril nang pinggire sumur bor raimu ku sumur bor halo nang pinggire sumur sapa melok sumur bor mau nang pinggire sumur Zam apa yang dilakukan malaikat Jibril atas izin Allah Jibril dawuh bedelen dodone sampun cukup atine nggih sujanono karo banyu Zam hatine Kanjeng Nabi putih resik to nggih sing resiki sapa, Nduk? Malaikat. Lah nek sing resiki atimu sapa, Nduk? Halo. Sing resiki atimu sapa to, Ngger? Diumbah diresiki karo apa, Ngger? Rinso. Halo. Diumbah karo apa, Nduk? Baik clean. Ya wis terserah. Ya Allah dan gedung banteng, Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Wis perkara engko awake dhewe carane ngresiki ngumbah atine dhewe piye? Engko dibedah mburi-mburi ya, Nduk ya. Kan sik jam 09.00 to, Nduk. Lah iya sore kok. Wis sampean seneng sing dawa apa ndek ta mau? Berarti ngajine sak kesele lho ya. Aku kurang kesel kowe mulai tak jotos kabeh ngene mburi. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Takon ndi, Nduk? Malaikat wis tak ketok tak potong sampai semini. Rasulullah atine sae putih resik jasane malaikat sehingga terkenal dengan akhlakul kari menungso akhlak tembung Jawa Arab nek tembung Jawa akhlak niku sakjane wong Jawa wis duwe kabeh wis jangkep wis komplit manunggal nyawiji gane wong Jawa ning syarate atine kudu apa iki, Nduk? Iki lho apa?
klambi kok ya ati piye to jan iki nek tak kebuk iki lho lagi ngene kok ate kamu kurang jeli deh. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad, sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nek perkara akhlak wong Jawa wis komplit, wis duwe akhlak niku tembung Arab. Nek tembung Jawa nih diarani budi. Budi, budi, tata, anggah, sopan, andap, tepo, kabeh wis manung gak nyawiji marang Kanjeng wong Jawa duwe apa gak? Wong Jawa duwe apa gak? Wong Jawa memayu hayuning bawana nggih. Orang Jawa ditempatkan di mana mereka bisa membawa diri. Mergo wong Jawa wis jangkep karo budi. Wong Jawa duwe tata, wong Jawa duwe anggah, wong Jawa duwe andap, wong Jawa duwe tepo. Iki tanduran nang anakmu rungokno. Iya. Kupengmu dhewe. Beh, tambah nemen suwe-suwe kowe. Iten ana kowe. Sallallahu Nabi Muhammad. Nggih napa mboten, Duk? Yang diharapkan jika Ponorogo bisa ngene, Pak Bupati mengeluarkan satu perintah kepres seluruh rakyat Kabupaten nang Ponorogo mulai tanggal sekian tahun sekian harus melahirkan Jawa kembali. Anak karo wong tua kudu orang tua harus mengutamakan bahasa Jawa. Wah, jadi kabupaten percontohan iki nggo jos Ponorogo. Halo. Ben wong Jawa ora ilang. Nggih napa mboten? Akhlak Rasulullah sedemikian mula, sedemikian hebat. Kanjeng Nabi budi pekerti duwe wong Jawa ya. Kanjeng Nabi duweni sopan santun wong Jawa ya. Nggih napa mboten? Wis 11 rolas Kanjeng Nabi rolas wong Jawa 11. Nggih napa mboten? Nduk. Diajeng. Yen aku nyawang pasurya mulir kadya kembang alum ger. Apa sira wis padha ngantuk to nggih? Alhamdulillah. Dilanjut nggih. Nek wis wong Jawa kuwi jangkep budi pekerti, tata krama, anggah ungguh, sopan santun, andap asor, tepo slira, wong Jawa duwe Kanjeng Nabi nggih duwe. Leres napa mboten? Ya iki lho Nduk, apa yang dikatakan Syekh Nazim ternyata sambunge ning kene. Ning nek wis wong Jawa padha ilang Jawane, siap-siap sampean dadi wong Jawa ning ora bakal Jawa karo budi, ora bakalan Jawa karo tata, ora bakalan Jawa karo sopan, ora bakalan Jawa karo andap, ora bakalan Jawa karo tepo. Wis saiki ki lho tanda-tandane wis mek ilang Nduk. Halo. Jeng. Ning kene kok penak ya Nduk ya. Sing ngarep delok sapa? Kamu jangan menggoleki, tenang aja. Halo. Sallallahu Nabi Muhammad. Iki wis meh teko tondo-tondo wong Jawa ilang Jawa. Mulakno dawuh panjenenganipun jongkone Jayabaya Kirangga Warsita ngger pasar ilang kuman kali ilang kedung. Nggih napa mboten? Iki wis dadi kasunyatan tanah Jawa kalungan wesi tibake ana turangga mabur nang awang-awang tibake pesawat mi. Nggih napa mboten? Nyoto jika sedaji Jayabaya Kirangga Warsita jongkone Jayabaya tanah Jawa nek Islam Kanjeng besok bakal petuk Islam nang akhir zaman. Islam tinggal nama, Quran karek tulisan. Sinten sing jongko? Kanjeng. Dan semua itu pasti akan terwujud. Gini mboten? Mulakno ayo nggih gondelan Jawa sing tenanan. Wong Jawa kuwi Jawa. Gini mboten? Halo. Nduk.
Tenan yo ngger yo. Aja sampai wong Jawa ilang. Iki mergo tondo-tondo wis mulai enek, Nduk. Saiki ngene penak-penakane lho, awake dhewe wong Jawa lho, Nduk ya. Cilikane awake dhewe lho ya. Biyen ki nek nyeluk wong tuamu wedok sapa to, Nduk? Sapa, Nduk? Lah dalam mbok. Genah to ya. Kabeh ya to nyeluk to. Liyane mbok sapa? Biyung. Oh, genah ora? Mbok terus biyung terus apa neh? Emak. Lah dalah ya seeling awake dhewe pancen ngenangi kabeh. Nggih napa mboten? Halo. Ning saiki Nduk, biyen ki diceluk ibu ku lho, rungokno. Angger omahe wis enek tipine hitam, kuwi diceluk sepeda motor Yamaha 75 parkir. Lah ya kelingan to, Nduk? Nggih napa mboten? Sak ngisore ibu kuwi mbok, emak, biyung. Lah saiki lho playune perkara telu iki nang ndi, Nduk? Saiki mbok kok diganti neng Kedung Banteng yo ono. Kedung Banteng yo nek mama Jabang bayi mama Kedung Banteng enek mama innalillahi wa inna ilaihi mama mama ya liane mama neng kene apa kene bunda innalillahi wa inna ilaihi Nduk mbaya sawangan lugu anakmu jujur anakmu to Nduk aku khawatir nah Karina lah dek mau ketoke jaket anu ya hah oh nggih pun kajengan bismillah nek wong waras ngrungokne pengajian gending kira kegi ning nek enek piantun sepuh dengan segala keterbatasannya kok budal ngaji iku berarti luar niki Mbah boten sah ya Allah ngene iki lho rek ngono ki nggo sinau dengan segala keterbatasan ternyata beliau sih gelem ngrungokne gen pun dikemauan Mbah jenengan boten Saudi kula pun jinak kok Mbah izin ya Allah jenengan izin alhamdulillah loh mboten enten napa isin ngeten sik diparingi sehat kok nggih napa mboten kudu syukur alhamdulillah ngeten lho ngene lho Mbah nggih jenengan paring ngeten sik iso mlampah enten sing saged ngeten ora iso mlampah kok lho nggih napa mboten syukur niku pun ningali ten nginggil syukur niku ndelok sak ngisore dhewe niki mbok alhamdulillah enten rezeki kagem jenengan niki niki dipun asta nggih amin Allahumma amin nggih wis kagem sekabutuhe nggih alhamdulillah nggih pun daleme pundi to panjenengan Dung Bandeng ngriki oh wetan masjid alhamdulillah nggih paring asma sinten Trinam. Mbok putri 6 tri niku telu 6 niku kudu. Tri 6 telu 6. Nggih alhamdulillah jenengan dongak niku lho Mbah nggih. Nggih kula nyuwun setunggal. Halo. Kula nyuwun setunggal mawon. Jenengan boten sah matur suwun ten kula nggih. Boten kula tampi matur suwun jenengan nggih. Nggih pun nyuwun tulung dipun dherekaken malih. Alhamdulillah. Oh lenggang niki mohon Mbah. Oh pun sandal niku tinggal tumbas sandal turah niku mengke Mbah. Lho Mbah ten riko.
Monggo. Betul. On. Alhamdulillah. Ya Allah. Shallallahu ala Nabi Muhammad.